Ini pasti dulur dalam badan jika setigi peninggalan pun leluhur. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hasbiyallah la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwal rabbul azizil hakim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum, salam bismillah. Niat ingsun ngerogoh sukma, ngerogoh rokso, ngerogoh kamulten kamulyan sejatine kayu setigi kendayani kumbango lan Gusti Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu sugeng pinanggih karejalan kawilujengan, khususipun ingkang tansah sejatuhu mirsani channel Solawe teng pundi papan kadununganipun. Mugi-mugi sedaya kinanjar bagas waras jasmaniah rohaniyahipun lan batinipun, lan mugi sedaya mangtiangkat kamoten kamoyan derajat lan pangkatipun, lan mugi dipun gampelaken sedaya urus-urusanipun, lan mugi dipun tambahi rejeki ingkang kathah mlimpah ruah krana rindanipun Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin. Bos dulur, niki dalu menika channel Solawe badhe menyajikan utawi nyuguhake inggih menika benda ingkang bertuah, ingkang keramat, ingkang magis peninggalan leluhur inggih menika kayu setigi ulung dulur. Jadi saderenge dalem medharaken dalem batur marak sebo Jumataka tengasane panjenengan sami badhe matur kanthi sak rena-renane penggalih nyun idine pangestu badhe dulur. Nggih badhe dulur, niki channel Solawe badhe mbabaraken tawi nerangaken nggih menika manfaat atau khasiatipun wat kayu setigi ulung. Setigi ulung menika cemeng iki peninggalan pun leluhur zaman riyin sesepuh niki
kajeng setigi ulung menika asal usule saking Sayuti Demak. Diriyen sesepuh zaman niku, zaman penjajahan nika keng mriko tengene Mbah Yai Sayuti Demak menika diparingi jimat utawi ageman yen menika awujud kayu setigi. Dados badhe pedulur manfaatipun kayu setigi menika ageng banget. Sepindah pilih awak-awakipun kula panjenengan sami teng ora-ora utawi teng mono teng alas beto kajeng setigi ngeten iki fa insyaallah kirang selamat rahayu lujeng dari kali sampai kala mboten wonten alas napa-napa. Amargi kajeng setigi menika saged netralisir sedaya makhluk gaib utawi hewan ingkang buas nggih menika kados sawer niku ula utawi macan niku yen ngertos beto kajeng setigi gandhanipun niku pun binatang kang buas sampun sumingkir mboten wantun nyedak. Pami para sedulur sedhereke wonten ingkang dipun cokot sawer cukup diparingi niki dicelupake teng gelas paringi toya kalih sarem nggih didongani sak mampune enten doane diunjuk kalih niki dipun tempelaken teng ingkang dipun cokot utawi dipun sentup saged saras. Dipun sentup kola abang utawi kola jengking fa insyaallah mantun saged saras. Amargi niki saged netralisir upas, saged nyedot cukup ditempel ngeten iki pun mantun. Pami cokot ditempel ngeten iki pun mantun. Nggih. Dadi manfaatipun kayu setigi menika ageng banget. Saged kangge keselamatan, kewibawaan, kangge netralisir tempat-tempat utawi nggen ingkang keramat, ingkang gawat, saged lerep, saged sirna kendang kintir, saged tentrem. Di cara tiyang agem menika niki siriyane Gusti pedulur nggih mboten angsal dipun langkahi tiyang setri. Yen dilangkahi tiyang setri saged sakit. Amargi niki mboten angsal dipun agem tiyang setri gawat. Maderane saged sakit. Ale yen beto yen lunga tebih utawi ngabrang teng laut teng Bengawan beto ngeten mboten angsal. Saged kerem ilah-ilanipun. Amargi kajeng setigi menika kajeng ingkang keramat, ingkang mistis, ciptaanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wujudipun kajeng setigi dipun manfaataken para sedulur kados kula panjenengan sami saged wonten manfaatipun. Kabeh para sedulur gadah kajeng setigi kados mengeten nika manfaatnya ageng banget. Nggih. Dados para sedulur anggenipun dalem medharaken kayu setigi ulung kangge sedaya netralisirke sedaya hewan buas kados sawer, kala jengking, kala abang. Pak insyaallah badhe kula paringi japa mantremipun yang ngecakaken badhe medal nggih. Assalamualaikum, salam, bismillah. Sang kala abang padha nyimpang, sang kala putih padha nyingkrih, sang kala ireng padha meneng sanes Gusti Allah. Kembungkem sanes Gusti Allah. Assalamualaikum, salam. Dadi posisi dulur anggene kula medharaken kajeng setigi kula cekapi semanten, tapi wonten atur katane kula kang sae
dan ngapunten sak kathah-kathahipun. Ana wiji abang nang telengi bumi kairing para nabi wali. Alhamdulillahirabbil alamin.